Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalian ibu. Monggo adik-adik kita sinau sesarengan nopo to kang kasebut teks sandiwara iku. Nanging saderengipun ibu badhe ngandharaken ancasing piwulangan utawi tujuan pembelajaran. Ancasing piwulangan utawi tujuan pembelajaran yaiku 1. Berdiskusi tentang pokok-pokok percakapan dalam dialog sandiwara. 2. Menyebutkan tema atau topik sandiwara yang didengar. 3. Menyebutkan perwataan masing-masing tokoh dalam sandiwara yang didengar. 4. Menyebutkan latar, tempat, dan waktu terjadinya peristiwa dalam sandiwara. 5. Menulis pokok-pokok percakapan dalam dialog sandiwara. 6. Mendiskusikan nilai-nilai luhur yang ada dalam naskah sandiwara. Monggo digateake. Apa to sing kasebut sandiwara? Sandiwara yaiku piwulang utawa pitutur, uga bisa diarani tontonan umpamane ludruk, wayang, lan ketoprak. Sandiwara uga bisa diarani drama, tegese karya sastra sing duweni ancas utawa tujuan nggambarake panguripan sing ngatonake konflik lan emosi liwat tumindak lan dialog kanggo pementasan ing panggung. Dadi adik-adik menawi nonton sareng kalih bapak ibu nonton pagelaran wayang menika uga kasebut teks sandiwara lho. Nah, jeniseng drama. Apa wae to jeniseng drama utawi sandiwara? Balet, Beruto, drama komedi, drama tragedi, drama tragedi komedi, drama misteri, drama action utawa laga, lan sanesipun. Nah, pacelaton utawa dialog utawa sandiwara. Yen para siswa arep nulis naskah drama, prakara kang kudu digatekake yaiku 1. Tema, paraga, 3. Watak, alur, pacelaton, setting, amanat utawa pesen. Nah, unsur intrinsik sandiwara apa wae to? Tema yaiku underaning perkara kang arupa ide dasar cerita. Paraga utawa tokoh yaiku paraga ing drama diperangake dadi tokoh utama, tokoh pembantu, tokoh figuran. Miturut watake ana tokoh antagonis. Kuwi lho sing ala-ala kuwi sing elek lan ora patut ditiru. Lajeng tokoh protagonis. Nah, tokoh protagonis menika ingkang sae sing watake becik, lan tritagonis tokoh pembantu utawi panengah. Ono meneh alur. Alur kaperang dadi alur maju, mundur, lan alur campuran. Iso maju lan iso mundur. Amanat. Apa to amanat iku? Amanat yaiku piweling utawa piwulang luhur sing bisa kajupuk dening pamirsa. Nah, ono meneh gaya bahasa. Gaya basa yaiku tata cara panggonane basa kang bisa awujud dialek utawa tata ukara lan majas. Adik-adik kelingan boten riyen wonten ing basa Indonesia nate sinau majas. Iku lho sing lebay-lebay niku bisa diarani majas hiperbola, mesti kelingan to. Nah, menika klebet gaya bahasa. Ingkang pungkasan ana latar utawa setting. Latar iku bisa awujud wektu, panggonan, utawa latar swasana. Nah, unsur intrinsik sandiwara.
yaiku unsur kang ana ing sakjabane karya sastra. Jenenge wae ekstrinsik, mesti ning jaba. Ananging unsur duweni pangaribawa ing sistem organisme kaya sastra. Nah, biasane iki enek ing karya sastra-karya sastra, termasuk teks dialog, teks sandiwara. Wong enek teks ekstrinsik lan ono teks intrinsik ning jaba lan ning jero. Nah, saiki adik-adik saged mangke saged ningali tulodo utawi conto teks sandiwara ingkang sampun dilakokake wonten ing video saking ibu menika. Engkang awujud judulipun irah-irah irah-irahanipun ande-ande lumut. Nah, matur nuwun. Wonten filsafah saking tiyang Jawi yaiku aja kuminter mundak keblinger, aja cidra mundak ciloko. Adik-adik mekaten saking ibu, matur nuwun sanget. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.